Moci, iki lho maca apa ngono lho? Maca apa, Ci? Moci, Ci, maca apa madhep rene ta? Lah, madhep rene. Iki maca apa ngono? Ci, iki lho maca apa neh? Assalamualaikum kanca-kancaku. Kula jan eram kok emoji iki terana. Jan eram lho iki lho eram. Kalau karo Mbah Kong karo Mbah Kakung kalau matur nuwun nggih sing sampun sami subscribe, like, komen. Terima kasih banyak, semoga panjang umur, banyak rezeki. Lah, mau ekore di anu lho, ekore jeneng kapakne, Pak? Kore dikapakne mau. Cuma dikapakne karo Mbah Kakung mau. Boleh ya mek meneng ae. Cik, Moci. Gek maca apa iki? Dun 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 dun. Dun dun lah. Kayaknya apa tuh? Ya apa tuh? Lah. Ke arep nyandi wi. Nyandi? Hah? Nyandi? Lah arep dolan mamsik sing wareg. Iki kanca-kanca lek ditunggoke lho mesti entek iki engko. Jane ram lho kancaku. Ngenteni lah buka pintu. Yo. Alah. Persiapan gendut melayu, gendut lari. Yo. Ayo, tenan. Moci. Ayo. Pindah rumah toh sampean. Iya, pindah rumah. Wah, pindah untuk yang keberapa kali, Ming? Delon toh. Ming, delon anakmu. Yo, pindah, Ming, pindah. Yo. Ming. Anakmu delok ndak kae goleki. Ming, anak ini Ming kae huyuh kono kae arep nyandi kae. Ya. Kalau anakmu wis pinter lah kae. Iya kae anakmu. Matur nuwun banget. Matur nuwun kanca-kanca nggih. Semoga bahagia dan sehat selalu. Assalamualaikum.